Matur suwun sanget ngaturaken sugeng rawuh dhumateng para tamu agung ingkang tansah saduhu kinurmatan. Monggo mugi kersa ing penggalih pinarak lenggah kanthi kamardikaning penggalih sinambi wawan sabda kaliyan para kanca rencang. Ugi tansah kersa hang resepi menapa ingkang dados pasegan saking para kanca-kanca Surya Laras. Dan sindene nom-nom. Nggih. Nggih. Terus profesine kabeh niku pengusaha niki, sindene niki. Etan dhewe usahane manuk perci. Sing kepengin duwe manuk oce-ocean lah hubungan kalih Bulik Tini. Manuke kadang-kadang anu. Ya nek ora temuni. Lah dene para sedulur mriki kathah ingkang ngingu mendo lah hubungane kalih kilene niku. Nah niku usahane pakan wedhus. Kok yo roh, kae lho sing ngetne kae lho. Pramila saking niku lek enten Brang Kidul niku asmane sakniki Mbah Ning Wedhus. Terkait kalian masalah nopo usahanipun. Dek niku enten griya nggih ngopen wedhus nggih kathah. Nah, kilene niku jamu beras kencur. Jamu beras kencur, awak meriang bisa ajur. Ngeten Pak, instruksi. Nggih. Kok jamu beras kencur? Sari rapet, sari renggang ngoten mboten wonten. Lah niku pun mboten masuk lek sari rapet. Oh. Nggih, pun mboten masuk. Sare kula iki pengin tumbas sari rapet, mergakno nggen kula niku benggang ngoten lho. Niku pun mboten masuk Busipun. Walah. Nggih, niku diombeni sari rapet malah mboten iso pipis pirang-pirang Panggah dina. benggang. Nggih. Lah, kilene niku usahane gethuk. Wih, wethuke lek kelet ngejarene. Iris ra kenek. Nah. Riyen Pak. Nggih. Kok gethuk niku lho, pripun to? Kelet. Nah, nggih kelete nggih Kelet kalian duwe. jenengan. Nggih. Kebiasaane niku pancen gulane abang, melokno di sawang niku gethuke soklat-soklat ngoten. Nah. Pramila kagem para dulur pratang mbok bilih ingkang kagungan kejalamah utawi lambung lah hubungan kalih gethuk nika langkung sae. Ngiras pantes damel tolak udan lek etan dhewe niku damel njaluk udan lak marah terang. Pramila saking menika dumateng para tamu monggo ingkang badhe sinambetan kalih Ibu Waranggana upami badhe ngresakaken bab urusan jatilan lah niku Busibun. Kok jatilan kok kula to, Pak? Lah anu dodolane barakane kuda kepang nika. Kuda kepang. Nggih. Jujur mawon, Pak. Nggih. Lah kula niku adol napa nggih? Awak sak isine lho, Pak. Jenengan niku? Nggih. Pirang kilo Bu niku nggih? Nggih, duka pinten kilo nek ditimbang. Ngeten lho maksud kula. Awak sak isine niku ngeten. Pripun? Di antara ayam, keloati, ndas, ceker, usus niku awak sak isine. Cengele mboten ketut niku. Lho nggih ketut ngeten ndas niku kan nggih sak gulune lho, Pak. Oh, nggih. Awak sak isine iki anak sak ibune ngoten lho. Sak brutu-brutune ngoten lho. Nggih, sak brutu-brutune. Nggih. Pak MC, Dalem. iki nyelo wekdal sauntawis. Nggih. Iki sembah nuwun Kakang Surat Kakang kula menika wonten saweran Pokari cacahipun kalih dasa. Menika nyuwun menapa Rara Jonggrang. Rara Saestu napa Kang? Lah niki lho Bu, kathah niki lho. Ngoten lho Bu. Kek niki wau pancen pun nenten kabar teng kula badhe nyuwun Rara Jonggrang ingkang badhe nyirarene Mbak Tini kalian tukang kenong ngoten lho kula wau. Kula nggih sahur kula tegas siap. Cekap mboten. Pramila saking punika ingkang kantun piyambak menika kilen piyambak menika usahanipun dukun pijet. Sinten ingkang kagungan asam urat kira-kira
iso lemes apa malah kaku ya lek dipijet ini. Nah, Kula niku mijete anyang-anyang. jane spesialis lho. Nggih, pripun? Sing mboten saged nguyuh-nguyuh niku. Nah, iki cocok karo usule Pak Sarni niki. Aku iki anyang-anyang nek apa mau dipijet ngono piye bancar aku ya ngono. Nah, disuwuk. Pramila saking punika kala wau tukang gong pun nyuwun nomor HP-nipun. Lah kula dereng kagungan Pak Sono. Kula ajeng pijet Pak nggih. Kalih anu pripun? kalih nyambi bakul rondak. Sing Lah. tangi-tangi niku kula sumprot. Lah iki Padha klekes ngoten. kabul kajate. Iki matur suwun gegojekan sauntawis. Boten ngirangi bab punapa kemawon ing mriki kula lanjenengan sami pancen dipun rawuhaken kaliyan ingkang kagungan dalem saperlu ngibur dumateng para tamu undangan ingkang samya pinanggih wonten mriki. Pramila saking punika mbok bilih sampun wonten request napa niku wau Mbak Tini panjenenganipun? Napa Kang? Karejar napa? Oh monggo menika wonten pokarine cacah 8. Nggih. Nggih mboten gawane bakso. Nggih, lelek ngoten diparingi langgam napa ping 8. Bu, niki bakul bakso. Dalam kacu kuning. Kalima marang janjimu nika. Nggih mati tenggong. Nggih. Nggih, ada bentole. Nyumanggakne ngendikane Pak MC, nyumanggakaken. Nggih, monggo dumateng panjenenganipun Ki Jamal Sukoco ingkang ngasta bonang pembarung. Anu, lek bawa tukang bonang. Sik. Monggo, Butini dipun ladosi panyuwunipun. Pak, buka kerpekan soalnya nggih. Mboten mudeng ora kerpekan. Rina wangi sanma muji brekas tiga
ndak tulis hidup lakonku Ibarat kaya ibu dewi
Gusti